Mesake sing sami rawuh. Enjegan. Tamune banyu mili ya. Alhamdulillah berkah kono. Tane. Sekedap Pak. Nek ajeng bawa nang sanjang riyin. Gen ditinting riyin. Oh, tinting ae niki. Kula nyuwun pamunten niki mau jane aku iku kesusu wae aku iki. Lah nggih kok jenenge kok. Kok mangga. Nano. Ah, semanten. Wiwitane andara sang peke Bariki bantuk ya. Yes, boleh. Endi mau? Nanti kok lho. Di. pria Mendadak. bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayun selendang kuning kang saking bukit swara kurang permono ning alus sang rorong hang rorong marang bendara sang tiayu pijer angin jangke alis terus tresno sasideman Ajan. grotol gradul Mboten niki mas napa-napa. suarane Boten napa-napa, Pak. Monggo kata-kata New Karisma. Ayo, yo, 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 yo.
alon-alon. Rodok menggeh-menggeh Oh, niki. menggeh pindun iki, Mel. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah sak isine kowe apa-apa wae nadan sesikeman mesti tak Sugeng rawuh Pak Mun. Yo, buka isma. Aduh. Mbak Nike. Dalam. Wah, lah. Niki tamu dipun asih tumplak blek. Alhamdulillah. Wonten ingkang nembe dugi malih menika. Nek iki wis ora banyu mili iki, Mel. Ya, niki ibaratnya banyu banjir Lah, niki. Alhamdulillah mugi-mugi berkah sedayanipun. Amin. Ayo ditutuk nih. Urip